Yen podang kuning uga ndak ngintunake kagemas Baskara sak kanca Pak Rali haah uga Pak Binjo ingkang dalu menika keluarga agung ora keri Mas Kancil ingkang saking Kerasa Bansri podang kuning ya haah rasah bawa ya Nduk haah kesuwen nganggo bawa langsung linggar mawon. Yes.
bojo loro Mas Ferry sing saka Balong, Bapak Wildan sak rombongan kami persilakan. Bojo loro kami persilakan. Ya, kaya ngapa nggih. Kagem Pak Gondo sabar sak wetara mangke tak aturi pundutan panjenengan. Mas Girun sabar langkung mbiyen mangke pundutan panjenengan tak aturi kisah petawis tak selane karo tayuban ning tak suwun ya ki pepundhenku sing saka Kancilan haah ya kuwi ndak suwun supaya minggah wonten ing sasana kepareng mbeksa dalu punika diaturke ya kuwi kapurwanan saka 8-10 Jarandor walik sampur loro jonggrang nonton wayang ya mangga. Semoga kagem diajeng Sudarwati dadi ledek mengko bengi-bengi ya putri karo Risma ya dadi ledek barang. Ha iya ben lodok ngono ya. Anje mangga langkung biyen diajeng Sudarwati Amurwani linggar saking palangganipun dadi ledek dalu menika. Nggih. Heeh, mangga
Kagem pepundhen kula ingkang saking Kancilan Wetan Bali Desa tak sun minggah wonten ing sasana dalu punika 8-10 jaran dor mangke walik sampur Roro Jonggrang nonton wayang semangga. Kadang waraden becik besok aman demo baris baris kan prayet no wong ngidur mati panik mamak pandowo. Thank you.
loro seneng telu sloko sloko batok ela ela manjang solo payung utok lolo loba ora obat deni botak gole aduwe. Nonton wayang ya semoga di terlatih rojok madu ngalor mata ngalor sidik karben ngono mangga Roro Jonggrang nonton wayang pekaranipun Pak Inggi Kancilan tak aturno semoga pun atur keco. Oh.
wanci bengi karaton nasri. Sampai mati kami persilahkan di Risma Windy Octavia bersama anak lanangnya ini bonusnya tanpa nono. Satu hati sampai mati kami persilahkan Pak Girun wilujeng midhangetaken pundutan panjenengan kagem Mas Yogi sing kepareng ngersake lagu kerinduan pun tenggo haa mangke saged tak aturke uga wilujeng dalu kunjuk dumateng Pak Bajang yang saking Balong Sarimbit kalian Mas Lempung ora keri danyangi lapangan Tubanan Pak Sulias ya nggih tak aturi sampun kuwatos semoga satu hati sampai mati kami persilahkan Pak Girun wilujeng midhangetaken.
berseri. Cintaku suci hanya satu untuk dirimu.
Risma Jolonggo se. Hah? Mister Mendem. Mister Mendem. Ya, yes. Monggo aku manut polahe. Ya, ah. 10.000 ora apa-apa. Kok enek kancane. Iya. Sidik mbok sidik ora tambah dadi oke. Aja kuwatir Cahayu, tenang. Kok nek sik kurang ngomong karo aku mung tak imbuhi aja kuwatir. Ayo aku melas kok piye. Wong anak lanang karo yogine nututi nganti tekan Bandungan Semarang kono kok piye to. Kecelik ta. Iya, bareng ning dalem Risma suguh karo serasi goreng. Ya. Monggo mampir Bandungan. Ya, yes, insyaallah. Yuk Mister Mendem kami persilakan buat Bang Sabam sabar langkung rumiyin permintaan penjenengan cinta sabun mandi nanti juga akan kami layani. Mister Mendem modifikasi musik karo gamelane pun aturaken semoga. Thank you.
gagas penting sesuatu ku beras ora tak anggap penting ana bejuara aja munamuni nuturi kaya kiai ditoke wae mendem kurang glosor dewe sake wae oleh glosor dewe. Jejek mergo wis ditampani bonuse ning gandengane ganti karo Mas Yogi. Iya, ki saka Pak Girun sarimbit karo Pak Jompot kepareng ngersake lagu dangdut kerinduan. Kan mangkono ndak suwun panjenenganipun Mas Yogi minggah dateng sasana, sing ngasta kendang jaipong maju mrene iki tak wenehi mengko baginen karo sing gedor. Ya. Lumayan 10.000 wong loro dadi engko 5.000-an. Lho nyah tampane nyah kerinduan diaturke kaya ngapa. Monggo Mas.
Sabun mandi tak aturi, ono sing ngersake tak dapat tidur ya tak paringi. Sineling sawetawis punutanipun Pak Gondo ingkang pareng ngersake gending beksa ya kuwi diaturke semoyo ketemu dateng judu walik samburipun jarik lurik kendil guling. Ngko tak aturi meneh, anak tulanang Memet sing pareng ngersake jam 12 ya dinteni le, ngko tak aturi jam 12 Sidorondo. Tak paringi, oh lagi jam yahene ora apa-apa. Iya, senajan mau wiwiti jam 8, rampunge jam 4:30 ora dadi boyo pengapa. Iya, tenan wis. Mangga, yo saiki Dik Putri sing dadi ledheke kaya ngapa. Heeh, mangga, tak aturi ya kuwi semoyo ketemu dateng judu, walik sampur jarik lurik kendil guling, kagem abasulikan ricik-ricik Banyumasan pun tenggo biasane engko nek wis rodok dalu-dalu nembe tak aturi, pancen tak sengaja. Ya, mangga. Yuk, diaturke.
Ya kuwi semoyo ketemu dateng judo. Sinten ingkang kepareng badhe mbekso, monggo anganti kalian pambekso kawula panjenenganipun Mas Muklis supaya ngaturke beksan dalu punika. Semoga semoyo ketemu dateng judo. Paling kepenak dia
Gerak Purwo Dadinan ya kayak apa semangat.